La iyo lho. Kadang aku ki karo wong-wong saiki iki. Ditik-titik gampang nesu. Gampang sok benar. Nek gampang salah sana. Padahal lho, menurutku urip iki ora kudu mesti bener terus. -terus. Cukupu iyo ni tok eh lo Besapi Benora tambah Hati manggal nama-nama Benora nambah Edian Kadang lo Debat masalah kopi Sobi dua aliran sing siji ngomong Lek kopi pahit wiena Gitu Seng siji ngomong Kopi manis ini lebih enak. Jari ini, suri wis, wis pahit. Membawa kopi, kok pahit pisan Kadang <tuh> aku pengen, buat yang gelas. Pak anak wong ngomong, sok ngerti, rosoni urip. Tapi, yoi man gelas kurkari siji malah aku, aku nggak bisa kopi maneh kadang aku ya kesel debat karo wong sing rumong so paling bener ya soale lek wong sing sok bener ku le mau lek dibantah ya mau malah tambah yakin karo salai dadi saiki lek ana wong ngomong ngotot ngono kae ya tak malah tambah roame. Urip iki lek jariku ya lucu. Kadang lho awake sibuk benerne wong liya. Ngurusi urusane wong liya. tapi kadang awa e lali orang nyawang gitu e diwi lesa iki loh uang kisah so debat subuh gur-gur-gur sandal jepit padahal sandal jepit ini tukunin in pasar tapi yang ngomong jangan bisa so kaya dosen pilih sahabat wis daripada nesu mending tak iyo niyai krono ora kabeh sing bener kui so di ngerti Yo, ora kabeh sing salah kui budu disalah saiki aku wis mulai ngerti kadang lek meneng kuwi dudu kalah. Tapi kuwi mek cara ben atine ae Dewi ora rame. Yo tak iya Ben ora ribet, ben ora ben panggah waras.